Eka sebagai waranggana ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung pinter ngedi busana, ning sadurunge nembang, ayo matur sik, nyuwun pangestu ndongake karo sing kagungan kersa. Ayo Nong, belajar komunikasi. Yo. Nggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon. Pak, sinten Pak Wiyono nggih, Pak? Nggih, Pak Wiyono. Nggih. Nggih, pertama-tama saya Cuwampur aduk to, Mbak. anu. Sae jane ya ayu, suarane apik, joget ya becik nek angger kon ngomong mliting pecotot ngono ae gumun aku. Kalau gitu pertama-tama Lah dalah. Nah. Wis jarno ae, ayo. Nah, isine lek gur anu karo pertama-tama, ayo. Nah, anu ngono ndang. Nggih. Nggih neh ta, ya ta. Sekedap to, Pak. Kula Iya, tak iya. mikir niki lho. Ora perlu kesusu kaya barang colongan, ayo Nong. Nggih, kula ngaturaken matur nuwun sanget. Wong kowe Ampun, ora ngoten to. sangone kowe matur nuwun lho. Maksudnya ngeten lho, Pak. Sekedap to, Pak. Kula tak nerusne riyen. Ngeten lho. Kula malih ilang melih niki lho, Pak. Iya. Balik ke ngarep pertama-tama, Ngebleng ayo. kula. Pak, Apa? anu Nah iki. Wes. nggih. Pertama-tama anu terus bar kuwi nggih karo ayo wes. Sekedap to, Pak. Ya Allah, kula kok fokus konsen. Konsen. Nggih. Matur nuwun sanget matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya keluarganipun Bapak Wiyono. Ya. Panjenengan sampun sudah Ngawontenaken tasakuran. nggih ngawontenaken tasyakuran. Mugi-mugi Mugi-mugi ora lokak saya kebak. ora lokak saya Murah kebak. rezekinipun. Murah rezekinipun. Dene sedaya para lenggah. Dene sedaya berlenggah. Kula Kula dongaaken sehat sehat walafiat, panjang umur, Kala Sirna Yuwana Sumber Basuki, kebahagiaan. sedaya pinaringan ayu lan rahayu ngono. Nggih, ngoten niku amin. Lho marem lho Nong dibersani piyayi akeh kaya ngene iki ya to. Nggih. Tur sing mirsani ora mung Pak. piyayi Ngadirojo. Ini ada tamu dari Osaka, Jepang. Oh. Nggih. Mbak Misaki nanti mau Mbak Misaki Di situ. Yang duduk di belakang kendang itu adalah Cantik sekali. salah satu dalang wanita asli dari Osaka, Jepang. Loh, Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Ayo. ngono. Nggih. Tidak hanya dari Jepang. Juga ada ini Mrs. yang kemarin itu Piala Dunia dia kalah Oh, dari Perancis. dari Perancis ya. Siapa namanya siapa? Mosok jenenge Painem ora. Mbak Kathy. Oh, nggih, matur nuwun. Sinten Pak? Sinten? Mrs. Spaghetti. Napa? Diguyu kowe ora. Mrs. sinten? Mbak Kathy gitu. Oh, nggih, Mrs. Kathy. Nggih. Selamat malam, selamat menikmati Mrs. Ya Mrs. Seres. Dari mana aslinya dari mana? Oh, kuwi. Dari Australia, ngerti ora? Iya. Australia lho senes Prancis lho, Pak. Jenengan. Lah iya, biyen iki ngedene mboke ning Prancis, lahirnya ning Australia ngono lho. Mencelat. Iya. Dari Australia, yen Mbak yang mau sapa jenenge? Mbak Mbak Misaki saka Ngendi? Osaka. Osaka. Ngerti ra Osaka? Ngedereng. Osaka iki alas ketung ngidul terus. Ayo. Nembang ya, Nong? Nggih. Pelok barang. Nah, iki mau ana pamundhut. Nah, ingkang kepareng WA dumateng Bu Kesi. Saiki waktunya nggereti HP. Iki. Susume ngono kok. Ayo. Bu Sukesi Rahayu nyuwun lagu Langgan Dadi Ati Pangkur Semarangan. Muslim POA. Apa? Oh alah. Penggemar Elisa Orkarus Alaso ya. PEOA
Belakangnya ada K-nya kok. Jadi yang nenek Kane berarti penggemar Elisa Orkaros Alaso Kuntadi. Iya, aku mesake pengen ngopeni aku ayo. Dadi ati coba kaya apa Mbak Winong. Ayo. Bawani sik nong. Ayo. Bene napa, Pak? Oh bebas, arep pang apa jenenge Asmarandana boleh kok. Dandang gula banjet boleh sing ndi? Anu banjet nggih, Pak. Banjet nggih, Pak. Banjet Kula boleh. nyobi banjet. Iya, Tapi mengke menawi wonten supene dimaafkan ya, Pak. Hah? Wonten Ora iso kene iki bukan tempat latihan, kene iki pentas. Hubungannya karo dhuwit kleru ya potong ngengkel. Kan mau kon ngomong isane gur pertama-tama Dek. Ayo. Astagfirullah. Saya kelas 4 loh, Pak. Saya masih sekolah. Masa kamu tega banget sih, Pak? Ya, kelas 4 apa? Kelas 4 SMKI. Oh, SMKI sampai 4. Mm-mm. Umumnya sampai 3, kamu sampai 4 berarti kamu bodoh itu. Enggak gitu, Pak. Nah, gimana? Itu jurusannya 4 tahun. Oh, jurusan Purwantara, Jatisrana, Wonogiri, terus tekan Solo. Mboten, Bapak. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngeten loh, niku jurusan 4 tahun itu nanti lulusnya janjinya Iya. ijazahnya itu D1. Ngoten. D1. Janjinya. Ngoten nggih, D1. Iya. Amin, amin. Wis tak dongake nduk ora mung D1 sok kuliah ning isi Surakarta jurusan Karawitan kondur wis mondong bayi sarjana. Ayo. Astagfirullah. Sarjana sik. Ijazah ngono lho. Ayo. Ya nang coba dandang gula banjet. Nah. Yogya Nira Kang Juri Ugi kula aturaken dumateng Bapa Ki Dalang Paimin Gondo Semita Sugeng Lenggah. Ayo ngapunten ngrepoti ngampil kenong. Kenonge keri kok. Ayo. Pancen ya lek suwira tanggapan gampang keri ngono kuwi. Nggih, Pak. Ayo dikerepi ae. Sirku. Ayo. Ya nak. Lamun bisa samya anulata tu enguni cari No nano. Ya. aran patih suwanda
Napa, Pak? Jawa to? Urun ingkang den Nonen, no, para lenggah saged merapat wonten ingkang wonten tendanipun. Monggo ngiyup saged minggah teng gamelan mriki. Ayo. Mboten napa-napa, waten ranjupuki jajan. Ayo. Ah berkah iki ya, Mak. Berkah. Ing jenenge udan iki saka banyu penguripan, tegese apa kang dadi hajate Pak Wiyono sak keluarga menika insyaallah dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sok-sok dumadi udan ngene iki sing kagungan kersa iki sok-sok le ndonga, le nyuwun ki ora kompak. Ya, Pak Wiyono nyuwun supaya diterangi, ning Bu Wiyono nyuwun diudani. Ha ya. Ha ya. Ora apa-apa, Desember. Ya nong, tekno nong. Nuhun nitrahku Monggo dipun lajengaken dadi ati, digarap sak rambahan, ronggongan engko digarap langgam, ronggongan terakhir digarap jaipong. Wah iya. Monggo. Dados. Sangga Buana, oye. Matur sembah nuwun, Nduk Winong. Ayo, pengendang jaiponge. Kuwi lokal saka Ngadiraja kene lho, Nduk. Ning sekolah ana isi Surakarta. Ya. Desamu ngendi? Pak. Desamu? Hah?
Tanggung. Ayo. Saking laladan Tanggung Ngadirojo. Oh iya, mergo ya sinau ana Sala akhire ya dadi becik kaya mengkono. Lah, iki mumpung ana Mbak Misaki sing saka Jepang dhisik, Nduk. Panjenengane kejaba pinter ndalang, kuwi uga pinter nggon karawitan. Ya, Slendro Sanga, Mbak Misaki men gender, mengko sing nyinden ya kuwi Ibu Kesi. Ya. Apa tembange? Tembange sing manyar wae sing klasik wae ya kuwi Jineman Uler Kambang. Kanggo mengetuk hati para warga masyarakat di Jawa dan Indonesia ing ngatasé wong Jepang wae pinter nabuh gamelan, pinter nyolahke wayang, yen awake dhewe ora tresna karo budaya tan wurung awake dhewe bakal kepaten nobor. Ya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Dawuh saka Mbak Misaki ana Jepang kono wis ana grup karawitan ki luwih saka 10 grup. Ya. Ya ning Amerika kono malah lebih dari 200 paguyuban gamelan. Saben-saben kampus universitas besar di Eropa dan juga Amerika mesti kagungan paguyuban gamelan. Ya. Ya. Coba kaya apa? Iki sing gender saka Jepang. Ya. Ya. Ah, kabul kajate. Iki jenenge dalang pengawak tirta ngene iki. Ayo mula kowe belajar nolak udan. Yo, Mbak Misaki karo Bu Kesi ya coba diaturke. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Pak Dwijo dan kawan-kawan matur nuwun sampun mbagekaken para tamu. Ya. Monggo Bu Kesi. No
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Misaki dari Osaka, Jepang. Wah, elok kaya ngono. Luar biasa. Ya, Ya ripalungguhan iki sing wis dienteni karo kabeh para sutresna budaya becik ingkang rawuh wonten dalemipun Pak Wiyono menapa dene ingkang kepareng monitor wonten ing streaming. Ha ya, Nenggih Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo, semangat Mbak. Ayo, tetap sehat kudu. Ayo, men jumeneng yo dikurmati tumpake sepur. Monggo, ayo Mbak Elisa. Dados. Nate no mboten? Napa nate no? Ngadeg dikurmati karo udan nate mboten? Ya nate, sing jenenge udan ki lumrah. Lumrah ya. Lumrah Tidak iki mengurangi semangat jenengan to? Iya, sing ra lumrah ki mau salah satu sinden nono sing umuk. Piye umuk piye? Sindenmu sing saka Jakarta ki lho Ayu Ting Ting. Ki mau umuk. Tenang no, El tenang. Nek ana aku mesti ra bakal udan. Mau cawetku wis tak uncalke dhuwur. Ndi ana ora mandi lah iki tetep. Ora bakal mandi wong nek dhek iki puwekuke ra umum kok. Mau jare wis gleleng. Tenang no El, tenang no. Saiki mau cawetku tekan ngendi to jane ngono goleki sidane. Kok sik sampean iki sehat pisan iki yakin? Guys, sedikit yo disehat-sehatke nek ketemu karo kancane kan malah kuwi sing marake seger nggih, Pak. Amin. Mergane senang. Energi atau power itu datangnya dari rasa cinta. Ya. Bener. Margane kepanggih malih ketemu kanca-kanca madang koro. Tadi aku semangat. Alhamdulillah. Nggih, wau dalu yo mayang karo mengguk-mengguk ngono lho. Carane aku iki teleke lagi putih ngono. Wah, kaya pitik teleke putih ora. Kurang sehat, sapine saiki aku seneng bisa sowan wonten Wonogiri ini di belahan yang berbeda ini Wonogiri. Wonogiri. Sing jenenge wilayah, kota, desa ya aja digonta-ganti. Ora apa Wonogiri iki kan ngidol sithik wis tekan Australia iki. Iya lek rono nglangiyo lek pengen. Ayo. Gaturaken. Iki mapan wonten ing Kasian. Kasian nggon Jogja ya ana Kasian kene ya ana. Bantul ya kono ya. Iya, Bantul Kasian, Bantul Kasian, Bantul. Lho saiki sampean aja nyepeleke Mbak Tutik. Lah ngopo? Udane mulai reda lho. Iya, tak onekke tak sindirno deloken langsung gedruk ping 3 sikile deg deg deg. Dikendalikan. Luar biasa, sesar tak jauh. Iya. Mbok iki kok iso to Mbak Tutik. Ayo. Mbiyen ki nate wayangan ning Ngawi, Mbak. Udan deres Mbak Tutik gandeng omahe Ngawi. Langsung nggawa apa jenenge iki? Garam lho apa jenenge? Oh iya. Basa Jawane apa kok radong to?
Uyah gayane. Nggawa uyah disebar-sebarke turut panggung ngono kuwi. Mbak Tuti. Oh, berarti biasanya dia survei sebelum mulai dia udah datang dulu. Nyebar uyah kei lombok campur tahu akhirnya. Pangan dhewe tenan. Masak bungan. Ki ya mbuh kok iki luar biasa Mbak. Mbak Lisa iki kersane Pak Wiyono pancen bintang tamune kedah jenengan. Mula ling ngejog wis. Kula malah dereng kepanggih Pak Wijono pundi to? Pak Wiyono malah Pak Wijono. Ijaan lama itu tulisannya Wijono, wacane Wiyono. Oh, yang iya. ya tulisannya Jang. Oh iya. Jang-jangan, yang-yangan. Ah. Pundi ta Pak Wiyono pun salim ning kula mboten ngertos nek jenengan Pak Wiyono. Mbak kula lho Wiyono langsung tak sembah ngene lho Pak. Hah? Lah iya salime malah kalian jenengan to. Rapopo aku engko tak salim meneh. Ya Pak ya. Wah, aja kekerepen salaman karo Pak Wiyono. Lah ngapa ta? Lah kekerepen kok astane Pak Wiyono mesti ra diumbah pirang-pirang dina kuwi. Masa gitu sih? Lah, Kau salaman- pengalamanmu sendiri ya? Hah? Kamu pengalamanmu sendiri ya itu? Kamu nanya? Basic on true story. Iya aku bertanya-tanya. Iya pancen tak akoni kok ngono kuwi ra apa-apa. Ya ngaturake derek Pak Ayu Bagio menika acarane napa to jane ngedok sumur apa kok nganake wayang iki dalam rangka apa? Apa enek wayangan nduk sumur lho? Nek wong sugih ya ora apa-apa bebas. Aku lagi arep masang keran ngono nanggap wayang gleleng wong sugih kok. Wah iya. Bebas, wong ki bebas. Tak Iki acarane terangke tak apa? jelaske Nah. dalam rangka satu tasakuran mergo putra wayah saking lha iki Mbah Sami. Mbah Sami. Ibunipun Pak Wiyono. Oh nggih, Mbah Niku Sami. putra wayahe kabeh do sukses kabeh, do mentas kabeh, sekolahe lancar, mula nganake tasakuran itu satu. Mongko songo nggih. Songo. Sedulure songo sukses kabeh. Elok weh. Pak Wiyono nomor 3. Lah iya, songo iso. Bayangno upama kowe anakmu songo ora remuk kowe. Ora arep mbayangke siji wae angel golek jodhone wae angel kok arep mbayangke songo. Piye balenono? Ling golek bibite wae angel kok arep songo le mbayangke kadoan. Tegese piye? Ya aku kan masih jomblo gitu. Oh, ora. Belum duwe. ada yang ngurip-nguripin aku. Lah apa sampean ora ngrungokke omong aku ning ngarep mau? Aku yen karo wong wedok nyambut gawe gampang ternyuh, gampang welas, gampang asih, ngono kuwi lho. Kamu welas sama aku. Iya, Kasihan asih. sama aku. Heeh, buke sindek ben yang ngono. Wah, sinden kok nyambut gawe mongko dhek ra ndek bojo, akhirnya tak pek bojo mergo welas asihku karo Bu Kesi. Apakah kamu tidak mau seperti Bu Kesi? Jadi kayak Bu Kesi. Terus aku harus sama Pak Yoyo. Jadi istri kedua. Enggak harus sama Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi juga boleh. Gimana Bu kalau kayak gitu? Jujur Li. Aku Jujur, Li. emang pengen cari dalang tapi yang udah dia itu emang udah keren gitu loh. Apalagi aku dari dulu tuh ngedolain Pak Yoyo. Nah iya, maka dari itu kalau cinta sama wayang, wayang itu tidak bisa gerak, tidak bisa hidup kalau tidak digerakkan sama dalang. Iya. Kalau Anda cinta kepada wayang itu salah, namun ketika cinta kepada dalang, itulah jenengan stop marakotop. Kamu tahu nggak wayang yang paling romantis apa? Hah? Wayang yang paling romantis apa? Arjuna, No, itu udah umum. Kamu dalang umum. Abimanyu. No, Iya. no. Yang paling romantis kamu tahu? No. Nah, lihat tanganku. Apa? Kresno. Kok iso Kresna? Kresno Malang Srilamu. Weh, diangkrek. Se. Hah? Wis, Hop. ra mulih sesuk aku. Nyuwun sewu Pak Dalang. Mohon maaf Bu, aku RR. soalnya ini Eh, loh. Tak urus. Kena hipnotis. Tak urus. Ya maaf Bu, aku nggak. Wah. Pak Yoyo membuat aku jadi pengen dihidupin. Seto. Ora kowe sing menghidupin aku kok malah balik ra. Seto. Tak rasa-rasake wong loro iki mau kok rumangsaku kok. Rumangsane aku ki di GM ngono apa piye? Apa Ibu GGM? GM ngerti gak? Apa Aku itu? mbok GM ngono ya gambar mati. Oh. Tak kira gremo. Enggak Bu, nyuwun ngapunten. Aku emang beneran tadi cuman bercanda. Iya. Bercanda ya Pak Yoyo. Ya Ini loh, bercanda El. juga mau, serius juga Jangan boleh. ketip, jangan gini. Jangan ketip gini. Nanti dikira kamu genit Ora sama gedhe pancen aku. mripatku pancen kira, gedhe-gedhe piye kowe ngenyek kowe. Layak to layak.
Tak critani, para rawuh Bapak Ibu nyuwun pangapunten. Bojo kula niku sakderenge ndalang teng mriki, teng kasihan mriki. Dek wingi niku jan bungai, kula critani. Bu, apa Pak? Aku sesuk arep cukur, Bu. Arep toning, rambutku rada putih. Lagi tak semir ireng. Alah tempone persiapan macak ganteng arep ketemu Elisa to. Oh, enggak masalah itu kan. Bukan masalah itu. Lek ora percaya bukaan blangkone. Delon. Coba lihat emang ada pacaran baru udah mulai ganti rambut apa gimana Aku sih? malu aku. Coba lihat dulu. Mau nggak mau? Ya, lihat. Ayo. Emang gitu. Ini emang Lek lihat. nyotoken Enggak, dulu ya. ini perlu saya luruskan tidak karena Elisa saja, namun karena mau sowan ke Ngadirojo Wonogiri, maka rambutku kan umurku sudah 42. Iya. Kan sudah ada sebagian yang putih supaya Iya. hitam, maka aku toning atau aku semir. Ini. Enggak. Wah. Ampun. You are iya. so handsome, you know. What? So handsome. Oh, little body. Bokongnya gatal kelebon wedi. Maksudnya ganteng banget. Gak apa-apa kalau cowok itu memang merias dirinya biar untuk istrinya juga semakin klepek-klepek, semakin cinta sama suaminya. Dengarkan itu. Gitu gak sih Pak Yoyo? Bener Iya, gak? bener, kok, Sek. Iya. Iya, Kok tangannya? Apa? Ini tangannya kok dingin sih? Kenapa? Karena aku ini mulai ndredeg sama kamu. Boten encah. Ya Allah. Sapa ya aku? Slem. Sesuk aku karo kowe ya. Tak jajake mie ayam. Oh, lek cemburu dhek ngawut malian. Milih Ojo kok- karo Pak Taslim lho Pak. Aja kok taslim mudin barang gelem kok dhek. Enggak loh Bu, ini tuh Piye, tak, piye? tak anggap panjenengan Ibu Kesi itu udah tak anggap kakakku sendiri. Jadi Pak Yoyo itu juga kakak. Iya. Iya, Enggak kakak. apa-apa. Pancen Elisa itu jatuh cinta di panggung itu memang hal yang wajar. Awalnya orang itu jatuh cinta mergo beda ring kabudayan sing endahe kaya ngene. Oh. Dalang mirengaken swantene pesinden sing mendayu-dayu, rupane ayu, kesengsem kuwi wajar. Wajar. Kuwi normal. Normal. Yen ora wajar berarti ora lanang perlu diperiksane. Nah, berarti menawi Pak Cahyo menika agak lihat lirik-lirik saya itu enggak apa-apa. Wajar. Wajar. Dek ngerti wong ayu ora tertarik, wah kudu diperiksane. Lah kowe muni wajar Coba Pak wajar. Yoyo delok aku dulu nih wajar kok. Ayo Apa? kita lihat. Piye? Gimana? Ah. Kalau Aku- Ibu ini ketip-ketip loh, Bu. Aku kedep sisih ra iso-isone kabeh. Ketip-ketip Ayo. tenan loh. Nakal tenan. Nakal. Nyuwun sewu Bapak Ibu, pancen yen teng panggung bojo kula ngeten iki sampun kula liarke. Aslinya kalau di rumah nggak kayak gitu, Ah. Deng. Disiksa. Ngene lho, Kesi. disiksa gundulmu racat iki. Pak, anaknya rong didusi. Oh. Pak, anaknya diterke. Wah, ya loh, Bu. Ayo. Lumrah dalam rumah tangga itu lumrah karena emang timbulnya kasih sayang malah lewat itu ya Ah. kan. Iya, El. Bener, El. Maka dari itu aku minta tolong titip Pak Yoyo. Nah, Titip iki maksudnya apa? Maksudnya titip bawa dia ke puncak kebahagiaan, ke puncak kesuksesan menjadi dalang yang populer. Iya. Diterima oleh semua kalangan masyarakat. Amin. Jangan senang hati, aku senang emang dari dulu ngidola sama Pak Yoyo sama Bu Kesi. Keromantisan kalian berdua antara Dalang dan Sinden kuwi sing tak contoh. Mbok aku iso entuk sing kaya Pak Yoyo, mbok meno. kowe Elisa ki ra ngerti asline kok. Hah? Neng ketoke aku dadi dalang neng kene iki ketoke Ya. kajen to, Ya. terhormat to. Ya. Neng omah aku umbah-umbah. Deke penggawane ning salon deh. Malahan. Neng Melisa Ela ngono kuwi. Melisa Aku Ela. umbah-umbah. Oh gitu ya nggak apa-apa. Emang Nggak harus apa-apa. hidup kita itu suami istri kan harus balance. balance. Kalau yang cowok umbah-umbah, yang wedok nanti bisa di facial. Karena istri itu emang harus dibonggokan ya. Kita itu nggak cuma Bonggokan piye to?
Nggak cuma cinta doang modal cinta tok, tapi ya modal diragati le facial, le mempercantik diri. Engko nek pas bojone elek, lemu, apa rupane mbelkusuh ngono kuwi golek liyane disio-sio padahal mbiyen le ngoyak-oyak kaya ngopo. Nah. Oh iya. Jadi kan harus modalnya suami itu banyak. Iya. Lah perkara facial arepe apa kerimbat ora masalah. Lah sing wedok kerimbat facial terus sing lanang umbah-umbah apa pantes ora? Oh. Umbah-umbah nggone sapa to Bu pertanyaane? Ora lho El. Ora mungkin kok Pak Cahya pun tadi umbah-umbah. Nah, Ora, enggak pernah. Ini tadi bohong, cuman buat caper aja. Iya. Cari perhatian aku. Bener. Pak Cahya pun tadi ning ngomah ya sebagai raja rumah tangga. Kepala rumah tangga yang harus dilayani setiap hari. Mula ngene El, sejatine yen aku dhewe kuwi ngayahi Pak Cahya pun tadi kuwi lah rekoso, remuk. Mula upama dheweke kuwi poligami, wah seneng karo awakmu mah malah aku seneng banget El. Eneng sing ngancani kula rekoso ngoten lho Bu. Ikhlas Bu Kesi kowe. Malah ikhlas. Ikhlas kok karo menteleng ora. Ngene lho Mbak Elisa karo Bu Kesi. Aja nyonto sapa-sapa ning nyonto Mbah Putri Mbah Sami. Kae lho piyaine lenggah. Nggih, Mbah Sami, Mbah. Piyaine sehat, yuswane panjang, mergo atine tentrem penggalih digawe ayem ngono kuwi. Kalau bisa ya satu untuk selamanya lah, ojo tambah-tambah gitu Pak. Pancen tekadku ya mek satu. Ayo. 1A, 1B, 1C. Ora iki enek iki lho enek pamundhut anu Mbak Elisa. Ayo. Kagem Mbak Limbu kula saking Pak Widodo. Nyuwun gending podang kuning Umi Hafifah. Kalian Ulo Tampar. Kagem anak kawula ingkang dipun murwakala mugi dados putra-putri ingkang soleh lan solekah, kasembadan ingkang dipun gayuh. Ngaten. Ugi menika saking Bapak Wiyono ngapunten. Nyuwun podang kuning Umi Hafifah. Niki. Jenengan enten pesanan mboten? Wonten tadi dari Pak mantan Kapolres apa Kapol apa? Bentar ya aku baca tadi minta nomor langsung WA. Iya. Ping Pak Yoto mantan komandan patroli Satpol PP Kabupaten Wonogiri Neng. Wah. Nanti minta lagu kesukaanku ya Neng. Lali janji Nesragen Neng. Wes nganggo nang neng. Ya, Neng. Ya diaturake siji mbaka siji. Napa niki kula nderek? Podang kuning riyen nggih. Oke. Jenengan kancane Mbak Umi Hafifah. Mbak Umi Hafifah. Dah lama enggak ketemu. Ayo. Tukung nggih jumeneng Mbak Umi Hafifah. Kecos. Sampeyan klebu waranggana sing uga ditresnani karo Pak Wiyono. Mula mawanti-wanti mawantu-wantu dawuhe supaya sampeyan kudu melu sowan ana ing laladan kasihan kene. Nggih. Nah, kuwi. Mula ning nggen baliho, nggen MMT gambare sampeyan sebagai bintang tamu ngono. Alhamdulillah. Mbak Umi, Mbak Kesi, Mbak El. Ayo. Nggih. Mbak Umi sekarang udah semester berapa toh? Semester 1 Mbak Elisa. Semester 1 Iya. masih kecil, Iya. masih dawa jangkane ya. Iya. Iya. Wes kamu yo. Ayo. Iki ceritane kon bawa. Iya. Manuk-manukan. Wis tau Podang dolanan kuning. manuk ro. Wis tau rung. Urung to. Aku yo urung tau dolanan manuk.
Tapi kok nyanyi manuk terus dadi lek kumbayangke ya bingung. Mumpung udan rene iki lek nek manuk nganggur. Bapak ya nggawa manuk. Hah? Gawa manuk. Anak aku ngejak anakku rambu manuk plastik yo. Ciu ciu ciu. Plastik ya. Neng tak suwun duet. Ayo berdua. Oh, duet. Oke, beres. Diwiwiti saka Mbak Umi Afifah dhisik. Ayo. Dibawani komplit. Ya. Yo nduk, Nadian wujud demong peksi Kau sinden kok sepaneng men to Pak Cahyo. Sinten? Tadi Winong itu ngomongnya gini-gini, lihat kamera. Nadian wujud tema. Coba pakai ekspresi. ya Coba apa Andanono, bisa Mbak? Acara no, Mbak? Mbak? Gitu. Agak gitu. Coba apa? Aja malah kaya banci lek ngono kuwi. Eksplorasi gitu loh. agawe telineng berantah halus manis nangsa Lan iki ana kabar gembira, Nduk. Napa Masa? niki? Besok tanggal 4 Februari 2023 akan ada kolaborasi dua dalang lelaki dan wanita antara Ki Cahyokuntadi dan Mbak Elisa Orkarus Alaso. Bertempat di Walikukun Ngawi. Ayo, kelire loro, ora siji. Terus ngutak pangku dek. Ayo. Maaf ya Bu. Ayo. Ini kolaborasi dalam seni nggak apa-apa ya? Nggak ada kalau hati nggak sih? Ya kita berkesenian aja. Setuju ya? Alhamdulillah. Setuju karo jempol ngene ning ndase murup ayo. Yo, sampean Mbak Isa. Aku ya. Njajal ya wae. Wasuwingkan Nenenu. golek isi podang jenar. Jane rada pilek jane, Mak. Ning ya tetep apik kok. Bindeng-bindeng gitu loh. Gak apa-apa ya. Lek mula mambengi nglakokke Abimanyu Rabi pas mergo Cocok. kalau Bendono metu terus ya. Ya, untungnya. Ayo. Yo, iba bunga hatiku Umi ini berarti nderek Pak Cahyo udah berapa tahun? Aku nek nonton nang YouTube bisa cilik. dari kelas berapa 2 SMP Kelas 2 SMP. Ya. Berarti 6 tahun lebih ya. ya Elok ya. Seneng ya melu Pak Yoyo sama Bu Kesi. Nek neng omah dipakani ora sih? dipakani kruto ayo. Sinden kok dipakani ora. Ya nek aku arep melu ngono lho. Nderek. Lan Mbak Umi saiki wis melejit, Mbak Elisa. Melejit Ya tenan. tegese mboten namung tumut kula tok, suatu saat menjadi bintang Bintang tamu tamu. ning Boleh, mriki mboten boleh. masalah. Malah bagi para penanggap yang nanggap kula yang harus atau mengharuskan ada Umi Hafifah, kudune kok ya enek target kontrak dhewe ngono kuwi. udah Pamrih jelas apa? bintang tamu. Untuk menyejahterakan sinden. Waton rasilak saka batine, sinden sak ret lan sapa wae. Pengine ora dadi sinden biasa, pengine ya dadi bintang tamu sing sangune akeh mesti. Betul. Wong Mendukung pijakane kudu budaya. ngene dhisik, Nah. ngono. Yo entekke, nya
podang kuning. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar Bapak Wiyono Mbah Sami kabeh putra wayahe bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Ya, Nduk. Umi Hafifah disiono. Esok awan ning omah kebanggaan kita ning ndi yo diarep-arep nggih Dek Umi niki. Nggih. Tegese anggen kula nandur lek ku ngopeni nyirami wiwit saka SMP nyatane ri palungguhan samangke temonjo wonten lho Mbak. Nggih.
Dasarnya bocah cantik, pintar, gelem ngudi ya. Jadinya ya keren, semua pada tersanjung dan kalau melihat Dek Umi itu ada pesona tersendiri. Wah iya nggih. Mau pamundhute saking Satpol PP napa, Mbak? Ini kok lali janjine. Wah lali janjine. Tak goleke kanca. Ayo. Cinta. Nggih. Mbak Trihastuti Retnowati. Ini adalah kesukaan aku. Artis Jakarta. Yo dihormati cublak-cublak suweng ya, Cot. Cacos. Woi. Halo, Mrs. Trihastuti Retnowati. Iya, selamat malam. Piye? Nggonmu wis kok uncalke kok malah deres sih piye? Tadi itu bukan kesalahan saya, Lah, tapi apa? kesalahannya Pak Glondor. Oh, Iya. Pak Glondor ngapa sih? Tadi kan saya suruh Ya. Pak Glondor tolong celana saya yang warna putih nggak putih, coklat nggak coklat, yang agak burem kayak kaos kaki itu loh. Itu Ya. tolong ambilkan, nanti Ya. diuncalkan ke dhuwur sambil diubeng-ubengkan. Salahnya Iya. di mana ini? Enggak ditaruh di atas, tapi disai, dicium-cium gitu. Pak Glondor nggak boleh gitu. Pak Itu Glondor malah tuh loh. hujan malah di PDW. Iya, nggak tahu modusnya itu Karena gue apa. saking gumunnya sama kamu, ada Iya. makhluk kok secantik ini gitu. Iya, dia terkesima karena celana saya tuh gambarnya ada payungnya. Ada rendangnya. Kanggo gambar payung mah. Tik. Anjir. Bagi omong apa to, Tik? Non sewu, non sewu, non sewu, nggih non sewu. Ini artis Jakarta loh BTW. Kamu kok Ayo. yang nganggo sing gambar payung, Mbak. Yo sing Iya. mangun. Sing larang sithik ngono lho gambar payung itu tuku ning pasar wis 10.003. Nah, terus gambar apa? Ya yang polos gitu, Brenda. Saya nggak suka. Artis Jakarta gandeng ono banjir kentir tekan Ngawi dek iki. Namanya siapa hari ini tadi? Ayu Ting Ting ya. Ayo ting ya. Kalau besok, Hah? kalau besok nama saya siapa? Besok adalah Ariel Tatum. Enggak, saya kan kalau Yang bibirnya sore. terseksual itu loh. Saya kalau sore, tengah malam, dan pagi itu namanya lain gitu. Piye? Gayanya. Ya. Lah pagi sapa? Pagi. Kalau pagi saya Hamdayani. Dayani. Kalau Handayani. kalau siang Kalau siang saya Rina. Rina. Kalau Iya. sore Kalau sore, iya Tuti. diprotes loh. Siapa? Tuti aja. Oh. Kamu tahu nggak artinya Hastuti itu apa? Apa sih Hastuti? Kamu nggak tahu ya? Enggak, Hastuti. Iya. Apa artinya? Hasil tumpang tindih. Oh, hasil tumpang tindih. Iya. Kamu Astagfirullahaladzim. itu- Enggak. Kabeh wong iki jenenge Hastuti berarti nih. Kalau laki-laki Hastoto. Oh, Hastoto beda nek cewek Hastuti. Kuwi lho ayo Oh, dibawani. Napa Kasih to. niki? Napa bebas monggo. Kawane Bawani nopo, sik. Mbak? Ayo. Mbak Ayu Ting Ting. Ayu Tong Tong. Kangen yo le. Kangen Boleh, sapa ta ngambil. jane? Oh no, kayane. Sok cantik Iya. banget. Sesuk tak omong. Ya. Kangen kutan haba haba ma ha ha Wow, itu cengkokku
khusus ya. Cengkok karo tengah malam. Oh iya, kuwi carane tebal tipis, sendal pancing gitu ya. Iya, harus sama dapal-dapal gitu. Oh iya. Sing apik lho, Dik, mergo iki sampean dipirsani karo Pak Gareng Pariun. Ayo. Enggak nggon sound system kuwi biayane. Lho, kuwi. Oh nggih. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Ayo. Mong ramu kang dadi telenging hati. Semponang lho muka-muka. Cengkoke jan jemotos. Api ya Allah. Jan. Kan tadi di bis saya di briefing sama Mas Danang. Harus begini. Ayo, itulah cengkoke sinden Bu ngatirin. Ayo. Saya ganti Mbak Elisa, Mbak. Wos lawas anggonku nunggu. Ayo. Wes lawas anggonku nunggu. Gitu, harus kayak gitu. Kamu sakit perut ya? Aku nyontek kamu. Mules ya. Kau adik cara menebarkan pesona pada pria dengan cara sendal pancing gitu. Iya. Seliramu nate ngendika Nano. ngeling ana rikala jaman kepungkur. Lah iki lagi sliramu nate ngendika. Oh iya, lupa. Nggih. Gue apal lu. Iya. Gue apal lu. Sekarang ini gue apal lu. Kamu nanya. Ente Lo kadang-kadang aja. ente ya, ente kadang-kadang ente. Lo aja dah. Gue ya. Iya. Mbak Elisa saja karena Mbak Tuti di Jakarta ini sudah terlonte-lonte. Terlonte-lonte. Betawi kok ya. Oh, semua diganti ya. Iya. Ya. Diganti Ya aja, kamu terlonte-lonte. Ya, itu Wes. memang suke. Ayo. Seliramu nate ngandika tresno lahir trusing batin. Ayo. Lali janjine sing energik Mbak Elisa, men kringete iso metu, insyaallah awake iso enteng. Amin. Ya. Oke, siap. Mangga. Dados. Bersama Madangkara.
sangat energik itu. Apa resepnya? Saya Ya. dulu tuh suka berenang. Oh, berenang. Allah golek wedi berenang. Gaya. Ya gen rada elit no Pak Yoyo, ya dipirsani piyayi kathah. Oh iya iya. Iya iya. Suka berenang. Ya El ya. Ayo, Apa? angkat El ya. Ayo, oke. Ayo. Janjane kowe ne Gelakatmu saja nyobriyane Atiku sujana Kelincan karo Ayo le. Le. Iya, Mas. Seragenan yon. Janjane kowe ning Ah,
Biasa dahsyat tenan iki ora. Dahsyat. Semangat. Mbak Lisa masih kuat to goro-goro? Nggih saged tasih kuat Alhamdulillah. kandunganipun. Nggih.